kenal pot nyongko tebu oleh sengalot. Terus pak munine perawan kok bokonge melorot ngono kuwi tandane baute wis cepet. Ngono kuwi la minggu yo nang. Ayo tekek lurek. Tekek lurek. Yuk. Tekek lurek. Gantian. Ngopo yo ora kok. Tekek ora lurek soalnya. polosan ya polosan. Tekek polos ngono ndas ireng. Ya. Nek kerubukan itu lho Pak iki. Heeh. Tekek. Satu, dua, tiga, hae, ngalih. Pintu kumbang, pintu kumbang angat saping tabang, susu angin ganti ganti, ngong, mangkali yang kangkung baksi miper, sang saya telu. Aras abyar sorot lintang kang kumadhap dede sono madya ratri lumreng kandhaning puspita wong karang yawaning putyaniro ning budya niro sang Dricawara ambrengan jroning ratri dening wonten ingkang ngacarita amung sang Hyang Pratangga Batin jedul saking Brang Wetan kalingan mega sarta gunung-gunung panandhir kang bisa merbawani jagat roh dupi tata sing kamantan diwasanena mau kawus susah panjine wis ngancik goro-goro
nuwun. Sembah nuwun awet sedaya ingkang sampun dipun jawisaken. Ning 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 nong nong nong. Wes pelak ya ayak etak terus pelayan terus guru-guru ini ya selendro wae kok ngomong. Kuwi jenenge grambyangan krasa nguyuh. Ngono kae. Matur sembah nuwun. Nderek mangayuh bagya awet sampun dipun adani nggih menika pahargyan supit. Ngecakke hasil supit. Iki menika tasakuran pernikahan menjanipun Kang Mas Bagus Nugroho kalian Mbak Ana nggih nderek mangayuh bagya lan nderek jurung pamuji. Mugi-mugi anggenipun sampun kelampanan anggenipun mangun bebrayan ambun silane ngakrami. Sageta langgeng tekan selawasing gesang tekan sak puputing yuswa lan sak puputing jaman. Amin. Mugi enggal-enggal dipun paringi putra ingkang ngastani kimi menika diparingi golek kencana sing iso tata jalma. Wekasan simbah kakung lan putri iso momong wayah. Nggih, matur simbah nuwun. Matur nuwun sedaya pun pinanggih kanthi sae. Mugi menika kantun seneng-seneng, kantun mana suka-suka lilaning penggalih. Punten dalem sewu, basane tak campur-campur. Ora purus. Pokoke nek wis ngene iki, enenge ming seneng karo seneng disusul kanca-kanca ya ning atase. Sedulur-dulur kula Semarang kula wau nggih nyusul mriki matur sembah nuwun. Kino sang kedep kase. Iki arep apa? Sing kuwi kino sang kedep tos aku. Arep kudangan apa kedep tos mak? Kedep tos aku nyawang selendang biru. Apa wis teko rene? Wis. Kok rada telat macet truk ning Boyolali. Boya. Sari aku mau dadak turu e. Sirku ki ngenteni mentro ki ming sak setengah jam 15 menit ngono ki ngeler dilit. Ya. Malah tekan jam 2 aku agak biar wah geragapan truk. Ya ora apa-apa. Karang sing seneng wong lakoni gawean ki yo kudu ngono kuwi. Kudu ngono kuwi. Ya. Pengawan ya aku wis nyimak streaming wayangan awan iki mau. Ya wah. Dalange nganggo kacamata riben. Bos ora iso anu ya ring. Mbah. Biasane nek ngono ki kek sare. Iya. Mayang arep turu. Tanggaku komen sing mayang awan sapa Mas Yusa mbok kon semangat. Oh mboten niku. Cen napa pakelirane cacakane yojo angleh ngoten niku. Mbah sang tak delok, wah kacamata nan ki berarti le angleh ki mergo ngantuk wong ki aku. Ya ora apa-apa wong iki nglakoni dhewe-dhewe. Iya. Kae mung suwe bebuyutan kimpul ya wis teko. Matur nuwun. Sopo? Kae Ndara Juang. Iya. Oh ya. Mas Juang, iya. Iki diteruske sapa, Truk? Men yo diterus karo. Oh ya, heeh. Adikku wedok sapa? Mega. Mega Prastiwi. Mengawan wis sak awan nyinden ya. Kudungan to ya, karang yo panas kok. Panas. Ya. Sing ngusul nek kon kudungan sapa? Kuwi Mbak Yuku Saras. Oh. Mergo pengalaman nalikane ana kali Salak wingi do. Kepanasan ya. Ono nang kali Salak wingi Saras ora mangkat ki.
Weh, ya berarti liane Sarah sing request. Wes ya. Ya ora apa-apa iso seling surup. Krungoku ngono. Ah iya. Ya ora apa-apa. Ayo Mega. Anjing klaki. Anjing lali. Oh ya. Mega. Non. Ayo suaramu saiki kaya nyolot cilik kok gak ilang. Niki iki nembe watuk niki lho, Mas. Ora dasarane suaramu ki suara-suara bocah cilik ngono kae lho. Lha ngen cencah cilik. Ora ngono ta? Iya, tapi ya. Yo ra piye-piye aku yo mung takon ngono kok. Janji. Jameng aku ki melang-melang nek suaramu kaya suarane cah cilik. Lah pripun? Engko kimpul seneng. Lha kok kok kimpul seneng sik cilik-cilik. Kae. Tau critara aku jare arep dadi guru TK. Ndur piye? Ya ngincer bocah-bocah cilik kuwi. Ya. Cilik. Selendang biru. Selendang biru dari mendem among ngelaki ngenaki ora ngelaki nek ngelaki ora gelem dicen. Iya Mas. Hati hati weh aku ki lali nek bintang tamu nih weh weh ki kepiye yang kau diteke ya meratakan batin setiamu. Ayo jo selendang pisan wae kayak langsung di gerobak di sewok kayak gerobak. Tatap ana janjimu selendang biru. Bagus. Apa? Wah, aku tak. Wo Mbak Agnes iya. Tekan gara-gara iya, tekan GR GR iya. Si iki wis iki aja kimpul sing tak kon nyepoti ha sapa iki tak kon nyepoti metaraman wae iya nek kimpul ndak kegeran meneh ya ora apa-apa ora apa-apa sak karepmu ha iki metaraman Mas iki ana kentrongane. Enjang. Oh iya, beli jeng enjang, Mbak. Ante, Mbak. Aduh. Bola Bali kok. Mirip, Mbak. Yang terbayang di sini tuh Mak Anteng ngopo? Ora. Yalah, kok sik nesu lho. Lek kebayang susah mirip. Sono kuwi. Ora ya nek kuwi wis kulino. Eneng cewek ning dalan ngono. Ke Mas cewek bajulen ya tak bajul. Ya kono aku ya kurang nyendikani dawuh. Wis bajul ngono kuwi ya sido ngeplaki gundulku. Ayo, tak sawang ket mau kok kayaknya tambah glowing ya. Apa nih? Iki glowing tak keringetan kileng-kileng raine ireng ya kayak ngene kaya. Aja karena basuhan air wudu lho. Eh? Biasane kalau nggon pokoke Instagram gitu. Ayo aku ki anggere ngalem wong wedok ayo. Glowing bukan karena skincare. Karena air wudu ngono ilang ayune langsung. Nggih, tasih sowan menika. Nggih. Wonten ngriki. Nggih. Pasih semangat to. Mbok sik semangat men lho kok ketoke ket mau kok ngono to. Kurang semangat apa to? Ya ora iki mergane aku iki sedina rung turu, Mbak. Lah neng di dolan neng di. Aku arep turu neng omah iki ora iso blas merem ngeler ngono ki ora iso. Tekno nek kepiye? Kepikiran wong sing ngebis. Lah ngapa ndak dicedhaki ngono apa piye? Kimpul
kimpul Indrawasih. Oh, bola bali kimpul. Sesone ora tak sewake ambulan dhewe. Bahaya. Yo aja. Nunggu apik-apik kok yo. Disalip. Nggih. Patake jadah kelut. Madok kelut lho. Iki ana pamundutan, Mbak. Nggih, wau teng slorok. Nggih, saking sik. Saking dene. Ucapan untuk sedulur Candi Rejo di mana saja pemersatu bangsa lewat budaya wayang tersembah nuwun. Nyuwun rungkat. Kalian caping gunung, nggih. Rungkate ra nggawa rejen kula. Ting kok diganti liya lah iki ana wisa tresna ku padha wae rungkat dene iki kok di apa meleh ah iki enten meleh sugeng dalu Mas Janji sugeng dalu nyuwun sinompari jodo ingkang nyekar Mbak Agnes nggih nah ya oke terus bangun saking pinten 150 saking Pak Joko RS paru Dokter Aryo Wirawan salah tiga, wonje Pak Aryo Wirawan. Ki sisan wae tak dilno. Iki sing 50 ongkos kirim ya, Mbak. Kok nganggo ongkos kirim barang iki ngopo? Lho, ongkos maca iki lho, Mbak. Ola maca wae nganggo ongkos. Ya ora apa-apa. Nyatane pembaca kae iso terkenal iso entuk duit mergo maca. Ya. Nggih, iki sing 100 jenengan kek. Oh, nggih. Apa sinom? Gua aku tenan to. Tenan ana. Ora dienggo kas. Hah? Kas desa. Wah, kas desa. Boleh. Ya boleh, boleh. Ayo, Simon. Apa? Sinom. Saking sinten niku, Wah, Bapak sinten? Saking dene, saking Pak Joko. Saking Pak Joko, nggih. Enggak. Ana nawon kula Sinom Parisonto, Parijodo. Elok. Elok enam bae. Oh, pelak. Yes, that's right. Yeah, you. Ben seger ngono lho suasananya. Dadi le seger ki ya men melu ngrungokke barang, ora mung nyawange tok sing seger. Ben mak piar. Kaya mimik kopi. Tek panis kae. Aku mau ngombe kopi panis malah ilatku. Bras kebras. Damoni se. Ya, mangga Mbak Agnes. Ganes, Ganes apa toh? Agnes kok. Woi jo. Beda meneh, kok beda uang meneh. Wih, Mbak Gondes. Semaritan. Gak. Oh,
to. Klasik ku ya asik. Iya, ragur tak tak tuntak. Ora meng ngoblek utak. Kepati katur ibu kula Bu Hamidah ingkang wonten Kebumen mbok menawi tasih wungon. Pun nggih, tasih. Nggih. Amma pun ngatur ke Simon apa Sinom? Sinom, Sainem. Kimbol ki wis kepedean. Apa? Wis ngerut sikil jebule ora nganggo si kucing. Apa gelak pengen nganu apa ya? Ngeplaki. Heeh. Kepengen nganet. Ya, matur nuwun Mbak Agnes. Nggih, sami-sami. Niki wau enten pamundutan apa ya mangke? Apa dieling-eling ya se. Jenang gula, jenang gula, ya. Yeah. Men dipinangkani karo Dik Mega. Iki kan mau limbukan wis padha jumeneng kabeh. Jenang gula iki mau pamundutan saka sedulur sing wis mlebu request-e mrene. Ayo, Dik Mega ngadeg sepote metaraman me, Mas. Aku saiki nggo kentongan. Oh iya. Nggih, sakderengipun ngaturaken lajeng enjang Mbak Agnes. Nggih, bertemu lagi. Iya. Kepala sama kepala. Ngopo iki kok ngono ki? Lah kono yo ngece aku yo tak isih genti. Arep pamer. Yalah karang cah cilik. Biasa pamer cangkem. Mangga dipun pinangkani. Dipamani, Dik. Pun Kakang seneng. Nggih, Dik iye, mangga, Dik. Dik iye. Aja. Kekarani wangakrami. Tutup.
lupa arti kucing wis karek sahabat. Yen gampang luwe gampang. Kenapa mas? Ora kok kimpul ki. Yen angel. Eh, anu ga. Nek angel to tanganmu tak doni terus tak usapke ning sirahmu. Terus kenapa? Nek angel kok. Angel ka. Tin krim tan kena tan kena tinumbas arata mangga dik. Iye, anu dik mega di anu jenang gula. Ora sanggo, saipong ora sasragenke. Langgam. Penaken kimpel ora nyambet gawe. Ya pen dasar tak ujo takon mangan gaji buta. Ngono. Penak anu. Arek pergi ya aku. Ya ora sah. Kone ngomah wae. Langgam ping pindho, langgam ping pindho. Ya. Thank you.
Ngapa noleh? Ya noleh tak berapa. Lah ngapa? Ora jawaban ngapa kowe noleh? Ora apa-apa, Mas. Ora jawaban ngapa noleh? Pengen roh aku ya? Iyalah. Yang kok meneh. Turun aja dek. Opae kapan-kapan ya, insya Allah nek. Aku wis yo untuk duit. Iki mana pamundutan ureng? Apa bisa tresno? Sekarang siapa? Sindene Gendro. Kaya nyamper kok? Jura popo jenenge Panyuwunan. Wah ya, dipinangane tro. Ya. Bar iki capeng gunung, bar capeng gunung. Langsung Jumenggulung. Wah ya, wis di jadwal ke? Ya jadwal ke. Mulane kuwi heeh. Sapa terus sing arep minangkani bisa tresna? Dawuh saka Sinden Gendro. Sapa ta kuwi iki jane? Mbak Fia. Wo Mbak Fia patro ya. Iki sing kon nganu Mbak Niken. Ora ngono ya. Iki dadi muter ya, Tru. Iya, malahane. Iya. Mau-mau wis dong jumeneng kabeh. Iya. Saiki ganti saka kidul ngalor, saka kidul ngalor ya. Pokoke ngono kuwi terus ya. Engko bagiane sing caping gunung men Bulia karo Mas Pinto. Oh ya. Takon jula-juli pokoke ya. Kudu jula wis tak cepaki tambahan angsuran. Ya adine wae. Oh adine wae iki sing arep dak ijab ya. Sing arep dadi mantan ya. Mas Indra, kena semangat. Ning diomongi sik sik wong omah, kon nesu. Nesu jejel. Lambe munggong ora. Ayo Mbak ini kan di sepati Mas, duduk, duduk. Berdiri kakak. Gak aku cepet-cepet rame enak. Jadi siapa yang senengnya sing suwe ngono. Ayo arep ngejak sapa? Sinten? Yoga, yoga. Manut. Ayo sampean milih wong pi hidup ki pilihan kok ya. Apa ya? Mas Alvan kae rung tau ngadeg kae. Yo, ayo, Nobita, ayo. Nobita. Nobita. Ayo sama si suka. Halo kuwi lho, iki sing tok gemari iki lho. Ayo Nobita. Sunio. Jayen. Sunio kae, Sunio wae ngono. Ayo, ayo kakak, kakak. Sepati Mas Kimpul, sepati ayo, sepati. Ayo sepati, rokok isa lagi. Ayo, ayo, ayo. Lah, Bang Abang. Nyekel mik, anu nyekel mik, kok keliru nek muni nyekel mik. Sing dicekel liyan. Selamat. Selamat pagi. Iya, pagi. Weh. Tak deloki wong iki kereng tak kira suarane iya pagi. Jebule kok iya pagi. Kaya kaser Alfamat. Kecil ya suaranya. Kecil. Langsung, Bang. Oh, kudu bawa kok. Bawane bawa anu, dulu bawa dulu pangkur Semarangan bawane apa ngono ta sing pelok
bawa TikTok. Aja cing, bawane. Pelak 6, Mas. Pelak 6. 6 abang. Su, iki wis pelak 6 lho. Suara ping sarya. Bawane anu, dandang gula wae wis anune wae. Rembulane. Wah, jan. Dasare, dasare. Heeh. Sumunar das dari dasare Mas Alpan ki suarane landung, terus napase landung, landung. Dawa, dawa. Yo dece juang. Ora kae hardcore kae ngono kae. Didemreki no gandrung. Rasa aku di Jakarta saya neng rumah. Oh, streaming. Oh, oh. Murut dong ini kita jabuti kabel dari rumah. Lintang, lintang, angge, baitawang. Sampai yang ganti no? Aku yo ganti-ganti benda kesel ya. Ah ya. Wih keselnya orang mergole genten-gentenan. Le pindah posisi tempat. Iya. Ora deng. Ora ngono. Syukur. Syukur. Konangan ngombe kok. Sampean berpadu. Mboten. Ngomongke tak omongi, Mbak. Piye? Wong aku nek misale gandeng penyanyi ngene iki. Heeh. Kepiye gandeng penyanyi kepiye? Gandeng penyanyi piye? Gandeng penyanyi. Ya, piye ya. Ora kok sing diarah ora kono. Sing jarang kok di tangan. Apa? Ini ki, Mang. Wanci ratriwos larot swara angin sumribet Mbah Gino Banyu Mas meribet dalang idulah Kimbol diam dulu ya kau nek neng kamar mandi tak kaya waktu ndak gelo sak puasmu kau neng kamar mandi dong ayam itu dakel dewe rungok ke dewe kaguyu dewe ngono kak Sayang gegeret mana engkang nandang komorate karo kumkuman anduk. Klombru. Klombru. Na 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 na. Ketapan loro asmoro. Duh kusumo wilangen.
Nah, nah, nah. Gerak ya, parpadu. Nah, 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 nah. Duber baik. Wilangan songolan kale. Ya. Mugi welas mreng. Sumurupeng Suryo wayang sore mendung datang leni mangan kok yo bareng yang iku rasa tembang tresnaku ilang. Lagu apa to reng ra? Ayo. Dimasukin ya, Mas.
Sing nang omah, sing nang omah eling-eling sing nang omah. Besok lagi ya. Yeah. Besok lagi anu sing ning luweh tempatnya sing luweh mewah. Sewake sing kepiye ngono lah. Slendro Mas. Iki mau wis Mas Indra wis janji karo aku. Mas Pinto wis tau ngadeg, Mas Indra sing urung tau. Tak kon nyanyi apa capek gunung pokoknya. Ayo Mas, cepet Mas. Ayo. Semangat. Salam dari warga ya. Saji seswa. Arane basa nawala. Nuwun para biyarsa. Para biyarsa. Bawa capek gunung kali Mbak Agnes. Wah Mbak Agnes. Waduh, ini gak kepiye. Lera kepiye kepiye. Mongji. Ayo, di keret. Ora wani. Ora wani. Halo Mas. Halo. Pripun kabare Mas? Saya alhamdulillah. Nggih, kok tetep ngono wae to? Oh iya Mbak. Kondisi tekan saiki. Ding ngono Mbak ya. Apa iya? Sakarep. Kok kaku ya aku nek munggah panggung ini wak piye rasane? Ya medun wae apa piye? Ana ngisor kana le bawah. Aku nek lemes ra penak to ya Mas. Heeh. Yo. Nek lemes. Lemes meng risi. Iki piye iki to? Nembang Mas. Mas, hayu. Lagi iki lho aku ngerti. Rek yo aku nyanyi to. Yo. Nyoba bener. Wah, videone ning YouTube hip hop apik. Iya. Iya to. Di YouTube to saiki. Saben bengi. Karo joget iki lho, tante ngono kae. Ora dadi nek joget aku tenan sumpah. Ora apa-apa. Saben bengi. Nyawang. Ko apa? Kona. Ko. Nah. Hey, nyalat. Cenglengke Mas. Nyalat. Iki nek arep nyolot semelang gogrok latu-latune. Apa? Urung dinggo soalé. Urung dinggo. Di eman-eman. Ket biyen ki ya urung. Yen memajang mung karo Mbah Waloyo Danur. Bisa ya. Puas kowe juga. Kuning. Ala ni nyolat. Ya tak legeni. Kuning. Eman-eman lho Mas Dalang. Heeh. Ngasih. Ora wis mek gogrok oleh. Nek ngasih apa ora? Apa? Kuwi le ngelem nganggo lem Aibon kok. Santai wae. Kembang. Iki aku terus Mas Dalang. Terus. Terus no. Lah ora nawang nolak kok.
kembang wae weton. Mbak ya obah ngono lho Mas. Mesti kendangi lho. Mosok kurang begegek ngono ya ora penak. Kuwi le obah dibaten men cacinge nang jero weteng ku iso reti. Wis dikendangi iki ya obah raketang sithik. Aku iki ket mau ngampet lho iki. Apa-apa ta? Aku lali apa? Lho nek kalau ibu-ibu e rasa diampet Mas tok kewe Mas. Ayo pancian. Ya hukum Bu kula. Dihukum gantung. Apa citan? Sarwi. Ayo. Enak sithik. Lah kena kandhani yo. Ibu-ibu e gemes iki ora gelem joget. Ora wangun, ora gelem joget. Iki lho iki Mbak Nes mau dianu ra dijupuk ta. Oh iya. Heeh. Ya. Apa iki? Tak kasih. Waduh, jan. Terima kasih niki Pak Dol. Iya itu kan nggih kula nopo nggih gitu lho, apresiasi. Oh, terima kasih ya Mbak Agnes. Iya, oke. Nah, isih tok 100 iki joget. Ya joget kok kudu ndak tante dadah. Mengke nek mundang dut, Bu. Ketno iki do ngenteni jogetanmu lho, Mas. Tak sak iki. No saning sak ning jenglenge kudu joget. Panas. Patrengas. Panas. Panas udan panas aling-aling capek. Ekspresine rangkat nembang apa undang-undang lo Mas aku penyanyi Mbak iki nek ora gunung kenal pot nyongko tebu oleh sing alot terus Pak munine prawan kok bokonge melorot ngono kuwi tandane baute wis cepet ngono kuwi la minggu yo ayo tekek lurek tekek lorek gantian ngapa ya ora kok tekek ora lorek soalnya polosan ya polosan tekek polos ngono ndas ireng ya nek kurbukan itu lho Pak iki heeh tekek Kok sik karo mikir iki. Ancang. Tekak polos buntute dawa. Wedi bojone umpet gone tangga. Sampun namung mangkaten kula aturaken matur.
banget. Oke, tenan. Garingan. Kayak Mbah Walu ya. Nyondro gamelan yo. Gamelan. Gambang. Pak Lurah. Ora dadi lur. Wis oleh 100 lho. Ora lah beda kaya nek hitungane Mbah Walu ya luwe oke. Sesuk. Mbah Walu ya wis sambatan gelem lho jelas. Terus ane. Nadyan wadon. Mau sarwa soleh lan kau seberu gelan aja dilu pecek aja saru-saru inu banyu ba. Inilah dia, kita tampilkan potensi dari SLB. Ngerti ya? Ya ora wong apike kaya ngono. Lah ya luar biasa to SLB. Apik to. Iya. Nyesat iku. Alah. Sekar bisa. Sekar bisa. Assalamualaikum.
Pak, Bu menawi enten kelentu-kelentunipun. Nggih, mboten katrak. Ora yo. Matur nuwun Mas Indra, nggih. Oke. Biasane ya ngono po, digilir ngono po piye Mas? Biasane ngono kuwi sing wingi mutus arisane kon ngadeg, biasane ngono kuwi. Ha iki mau dina iki sing mutus arisane iki Mas Indra karo Kang Nurdin. Ayo Mas Nokmat. Kae sing nyekel saron kae. Ayo sogone ora gelem. Ayo. Nokmat maju. Pun Pak. Mat pagi Mas Nokmat. Sugeng ijing Pak. Pakmu. Ge ayo Pak selak dredeg. Ya ngap. Noleh-noleh sik. Balik kanan sik, kono. Nah. Ada aku Mas Rohma di sini. Oke. Wo kok regah-regah le mlaku. Bujengi. Apa to sik tok bujengi iki? Kok nek ucul melesat bablas ngono. Mabur. Mabure milih susah kok kuwi. Dereng gadah susah ya Pak niki Pak. Kek golek. Lah niki ajeng kula padoske. Aja iki wis kabeh ana. Nggih, mang dipilih ku. Heh? Dipilih ke sik. Lah kuwi apa kuwi? Senengmu sik kaya ngapa? Ah, sak-sak sik penting enten. Waduh lah kok. Sak-sake jutaan. Pun Pak Giawi Pak. Kok ngriseni ta ana bintang tamu. Kan apa iki? Ketoprakane. Iki mau ke gubuk kasmara ke lho. Uwes mau wajar. Uwes ta? Bubuk apa piye ket mau gubuk kasmara. Sesi jeman urung di konekno. Ayo Mas Nokmat. Piye suara? Dibawani. Iso alergi larasan ya Pak niki. Hah? Mboten laras niki. Alergi. Gowo gamelan dhewe ora apa-apa. Heeh. Nggo tintingan dhewe ora apa-apa. Wewe tane. Gentenan nggih Pak mengke. Iya, heeh.
Sepinten Mas Ayu? Kaya pas-pas arepan. Wiwi. Wiwitan. Kurang ngripun, Pak. Wiwitane. Wiwitane. Wiwi, wiwi, wiwi. Wiwitane. Wiwi. Wiwitane. Wiwi. Kurang ngripun. Kok mah kok Bagong lho. Wiwi. Wiwi. Wiwi, wiwi, wiwi. Wis sesuk mbene ra bakal rampung iki. Wah, langsung joget, Bapak. Ora. Ora aku dibawanya. Kok dijujuk. Aduh. Wiwi wiwitane. Lah wis ngono wae apa-apa. Biasa awalan iki, Pak. Wes sing penting dadi ngono ae. Sakaremu. Anderek sang peke. Priya. Priya. Bagus. Bagus. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Napa pindah mik yo tetep sik sitok yo tetep ngene. Heeh. Nggih sing burih. Lah pokoke ngene lho. Oleh. Lah piye to? Aku ki ngono lho. Bebas. Bebas. Lah bebas pripun, Pak? Pak sowan. Lah ya kowe marek kepiye? Nene-nene kene tak gandeng nene maju kene. Ini lho, kae lho kamerane nek di sana. Nanti kalau enggak kuat lambaikan tangan aja ya. Main ketok romantis. Kok nang mburi ya, Pak? Enggak salah ilang iki ya ya. Apa iki, Pak? Bendara. Bendara terus ka. Yung yun. Sik penting pasti bone ngono wae. Selendang sastra kuning kang saking buke swara kurang pramana nyok swara kurang pramana alah dadak dicengkok ning basis angungro. Angungrung marang bendoro dia sulestyo pijer incangake alis aduh cengkoke luhoni trah terus tresno sesideman angsurane Pak, angsurane 50 bar Mas. Wah, mosok ming 50 to. Kaya wes tambah iki. Alhamdulillah. Ya luwe. Tok sampun. Sampun nggih, Pak. Lah kok sampun nembang sih. Bareng kok terus wes, wuh. Yuk tindake. Sisan. Jenengan, Pak. Aku ra entuk apa-apa sak entuk kowe dirimu kok. Ya engko diparu, Mbak. Tak jaluk-jaluk ngene sapa. Luwe bece paten mono. Babu sahan. Oh, my God.
Era le ngabane Mbak Agnes kaya ngejawab ngan wong bisu kan. Piye ben jelas ngono lho. Nganggo bahasa isyarat. Lah kan kok nek ra mudeng kene ya kan aku nganggo isyarat. Ngladeni iso laku yo ngene-ngene. Yo entekke. Ayo Mas Nokmat. Urip ana. Mas aku meneh. Ora gede. Oh we. Rodok kepenak timbang mau. Ditambahi Pak Dalang. Alah, umen wae. Apa-apa kok kon nambahi. Warga ngene-ngene iki. Masa ya ora tambah. Aku ora nyewa kon warga ya. Pol, gak ayo pol. Lah, wiwi to ana. Urip. Urip ana. Kota gedhe. Mbak yo wae. Wis ora kuat kae. Wis ora kuat. Iyalah. Kenah ya pinter to. Sapa meneh sik mari. Ayo, ayo Mas Isban berdiri ayo. Yo. Nek Mas Isban berdiri ayo, parko iki. Mumpung lho iki, mumpung lho. Iki ana aji mumpung iki. Yo. Matur nuwun. Isih ana tolekku ne? Isih. Wah, isih kuat banget. Yo, sapa meneh si arep maju. Mas Klimen request arep anu nembang ngimpi langgam ngimpi. Yo. Lah. Wis gak pokoke berdiri ya. Oke. Okay. Ayo. Aku karo Mas Ayu wong loro.
Slimen yo rong tau ngadeg. Heeh, ayo wong. Lah, bocah kok lene irenge ra jamak. Hop, sik. Mikmu, mikmu. Nah. Kok dadak kesetrum barang kok. Halo. Halo. Wonten dawuh Mas Dalan. Napa niki, Pak? Marepe mriko, Mas. Nggih. Yang audien kan bisa. Iya, kamera di sana. Sembah pidato. Niki kan napa? Cari. Wingko mlotrok ora. Benakno sik. Kek sembarang-barangmu ketok kabeh engko nek kowe ucul ndi halah. Wes kenceng durung? Wes, sampun, Mbak. Oh iya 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 iya. Bawa. Apa? Rujak jeruk wae. Wonten dawu. Lah sampean ki iso nindingi rujak jeruk ning nek nembang ora iso. Apa kutut manggung men arep sik dawa apa sik cendak bawane ngimpi mawon Pak. Oh ngimpi ya ora iso ngimpi bawane bawane ngimpi jeruk wae piye kok iki dalang lho iki dalang iki kok to kowe dalang mbah dalang kerusuhan ora ya cah kalene ireng manis. Ayo, wis kek. Yo. Aku cah keri yo. Iki wis kaya ceking karo Ronaldo ati. Ngambara ing awang-awang. Lan. Hey. Oh. Amalangmu. Kekasan satu pagi nawa ngimpi waduh suarane loro iki kaya speaker kongslet ngono kae iyalah Mas Ayu coba nengok, oh ikete keri ya ikete saya marah prono sangka logo nih iya ayo seripat seripit seripat seripit lembehan nembrak ke simpir gandes luwes wiragane ang lam lami go no sedat sing sat sangat itu alus ike alus selarat dadi ya Sampai
Saira aku pol. Ayo. Nyoro yo. Mengaman wis video call kok kimpul. Hoe. Wis konangan pindho. Ra apa-apa. Dek jam. Katon bunga. Berhasil. Ya ngapunten niki. Ning ya aja do kepiye. Ora diparingi. Aja kuse tak matur iki ning ya aja do kepiye. Sampean wong loro kadek iki sambatan yo cah. Ora adil no nek ngono. Piye to dalang iki? Ndang kuwi lho isih akeh ning ngarepanmu. Mbok yo sing ngono no lho. Nyira. Nyelawe-nyelawe nya. Piye alah. Ana perhitungan men. Heh? Kok engko gek sorote pandam semulo nya. Nyokoki. Heeh. Nyanya-nyanya gak iki wis. Oe. Mbak tolong, Mbak. Wes. Karep ngenteni aku mayang. Yo kene. Kimpul. Wah senengane kok. Heeh, lenggase, Mbak Agnes. Nggih, matur nuwun. Iki mamono pamundutan to. Apa? Wis sing jemenglung ana, oh ya. Rujak sruk ana, siap. Saka Mbah Lurah, oh ya. Iki mau ya aku ya wis nampa layang. Layang apa? Layang penantang. Nah, iki ana apa iki jenenge? Lesung jemenglung. Oh ya, dipinangkani. Heeh, ben kurke wae, oh ya. Saiki Mas, ayo. Saka sapa iki? Iki tuh rembukan sik. Ayo Mas Oki. Ayo kur ibu-ibu. Rasa cuman
lunas, lunas. Iki jana siji sunung dipinangkane apa rujak tu? Apa rujak jeruk? Ada keliru lambemu tru. Ora ora apa-apa. Rujak jeruk, iya. Siapa sing kan minangkani? Ya biasane nek rujak jeruk iki saka buliat diurutke mengidul. Wah ya siap. Pokoknya gampang-gampang. Mengalor. Heeh. Bingung aku enak kene iki ora apa-apa. Aku yo padha-padha bingung kok. Lah iya. Di bawah ini maka saka buliat aku tekan mega kepepet kumanan. Ora suwe ngono tok ora apa-apa. Butia, Butia ramang kade, Butarni, ya. Rajang, Rajang, Ires, Ires. Trimas, niku. Pak Parti ajeng bawa wong nggih, monggo. Luar paingan kok ya wong. Siki si siapa Mbak Yoga ya. Roce. Iki aja heran reng apa nek maune gayeng terus iki senyap ngene iki jenenge pendinginan kok ya. Engko luweh meneng ana ya, engko luweh sepi meneh ya. Kapan? Engko nek wis rampungan ya. Tan. Nah, aneh. Malah ngelentoyo ya. Tan. Tan kendetan. Saja. Wis lemes kuwi Mbak Saras. Jawes. Bojone ning mburimu lho. Apen. Sapa ki? Tante, oke, Tante Sul. Tante Niken. Moke. Ya wes aku wae rujak iki acara jaro nang layah lambah-lambah kula Jawa bacekno bener ben lambah Carolina Reaper rawet ayo Dek Mega aduh rasuwe ayo rasuwe bapak netole Thank you.
niki kula areng nerusake lakon kek matur sembah nuwun dalu punika sampun kepareng derek ngregengaken panggung mriku. Iya. Nderekaken sugeng kondur. Nggih, ngaturaken matur nuwun dumateng keluarga Ibu Haryati, Pak Haryanto menika. Mugi-mugi selamat sik nanggap, selamat sik ditanggap atur Mas. Berkah kagem sedayanipun. Amin. Nyuwun ngapunten mbok menawi kathah kelepatan anggen kula matur ngenjang kepanggih malih. Sanes sedah. Matur sembahyang. Matur nuwun nyuwun pangapunten sedaya kelepatan pokoke truk. Apa? Ayo terus dilakon. Oh iya. Iki ora tunjung, ora ngono. Lah ngopo? Iki awake dhewe sowan Ndara Janaka. Oh iya. Karo sowan bapak. Heeh, iki sing mesti ngejak bapak. Ya. Angin nami tepilir Sang Maha Yogi Sawasya Semati Mungwing Pacraban Sangwani ane ngalik ane ngalik Ong wijiling sasongko Marga ning arti